Lur, wingi sore aku nemoni koncoku nyambut gawe. Senadyan dheweke nembe wae kelangan barang kang aji regane, nanging kang gumunake dheweke tetep wae katon sumringah pasuryane. Lur, pancen wis dadi kasunyatane ning donya kene manungsa ana kalane ngalami prakara kang sejatine isa nggawe lungkrah uripe. Akeh bab kang isa ndadekake manungsa nandhang sangsara lan tansah sedih atine. Ewa semono sejatine piye wae kahanan uripe gumantung saka piye carane awake dhewe ngadepi sak sembarange. Lur, elinga tetembungan Jawa, rila lamun ketaman, kelangan nora getunan. Kang mulang aku lan sira supaya dadi menungsa kang ora gampang kejiret bondo lan apa kang ana ing donya. Satemah isa nduweni manah rila nalika nandhang sangsara sarta ora kelangan sukarna nalika kelangan apa-apa. Sabdane Gusti uga ngendika, sabara sakjroning kasangsaranira kendalenana awak sira ing sadengah kahananira. Mula lur, ayo atine padha ditata satemah isa ngadepi kabeh kahanan donya kanthi wicaksana. Nalika sira nandhang sangsara isa nglakoni kanthi rila lan menawa kelangan duweke sira ora banjur angslup ing getunira. Tansah elinga rila lamun ketaman, kelangan ora getunan. Wis ya lur, aku pamit dhisik. Gusti berkahi.